Ya mbok pasangan iki dijak nyedak to, nyaket to. Iki jek sepot. Oh, jek sepot. Jek sepot. Nah. Menika tepuk tangan kagem Mas Cemplan. Tepuk tangan yang meriah. Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Aja di DP, Mas. Lah kok iso? Duitku ning ndi sing 100 ya. Ndene. Kok rene Pak Lurah utang duitnya, Pak? Mau wis kok. Oh wis iki jane. Aman-aman. Iki tugasnya apa joget? Joget. Oh ya. Ki mung sepote wis aku. Oh ya. Sepote neh Mas kok kono. Ayo. Pemanasan. Tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. Yo. Ayo lo. Bojonegoro. Muter. Aduh. Alah. Sik to. Napa? Ki mung bajing loncat semi tayub to. Lah kok iso? Nyedak ono Mas Karis. Juga ketok no penonton. Sik, jajal. Rene, contonono. Kayak Victor ki lho Mas nek joget nih. Gini. Nah, sampure weno. Warana sik. Kene Mas, kene. Kono. Gak kowe iki lho. Kowe kok kono nah. Kowe kono Mas. Nah, ayo Mas. Ya. Ngapa mbok ulut-ulut ning gulu iki? Kowe kok ketekek ngene kok ora ayo. Heeh, mangga, ya.